Aku lan sliramu kaya langit karo bumi, ra bakal sesanding kaya sing ning angen iki. Udan sing ngancani lorone ning jero ati, merga kowe lan aku sing rabi bisa nyawiji. Aku sekelingan nalikane wingi sesandingan, lunga bareng teter kegocekan. Jebul kabeh mung tandha kelangan. Tresnaku mung siji kanggo awakmu, tresnaku mung siji kanggo sliramu, rapi sandali ning ati iki, mung sliramu sing dadi bujang ning ati. Apa kabeh iki wis dikandheke
Pemuda dusun suka sing rupane nunggang rasa ngenering panggayo lungeng kadung mrambat trampil kadhe gegondel wi ting rasa pangrasa nyancang jati wasanane saking langit apa ing panggon anut nyemplung lelakon urip cuma rasa atiku tandane wong lagi ing lakoni molong tandane wong lagi ing sendang sumalang solan saleh seragane manungsa empan papan sasola bawane esok sore rena sawangine acara tandane wong lagi ing lakoni molong tandrane kumambang ing sedang sumalang salin slagate manungsa ampangan papan sasolah bawane esok sore rina sawangine ajar-ajar ing kanan salin slagane manungsa empan papan sesolah bawane esok sore rina sawangine ajar-ajar jenggahanan lepas milih banyu saking langit di mangaduk lumapak ing panggon anut nyamplung
Saka ansor lan patayan padha kiyatno anggone menghormat maring miyose Nabi Muhammad. Amun wong urip ra gelem menghormat desa yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat kendi neraka kang mulan. Nanging sing padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kita dumakan
Atur para muda atur pambagya dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing rawuhnya ing pakempalan ing dalem punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa karsa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng pangeran saketana tapi kewajiban. Derek kawuh Gusti Pangeran ingkang kasabat wonten dalam Quran. Nabi Muhammad kan dados utusan kautus ing Pangeran. Atur para muda atur pambagya dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing rawuhnya ing pakempalan ing dalem punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa karsa paring wicata. Kita sesuwun dumateng pangeran saketana tapi kewajiban. Derek kawuh Gusti Pangeran ingkang kasabat wonten dalam Quran. Nabi Muhammad kan dados utusan kautus ing Pangeran. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kanca rinu cetro-cetro Amat telongso wong ayu mung boleh kumrek sliramu aja tega bangsa putra putrimu. aku ora guna apa tunggu jiwa wis tak trima pasrah karo kang kuwasa. Iki mau salah sapa kok nganti sliramu. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cetro-cetro ning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon nopo saikine aku iki katon nopo.
Matur suwun